Bola Bali ngaton panglimbang 5 menit dina setupon tanggal 26 April tahun 2020 kapetik saka Injil Markus bab 16 ayat 9 tekan ayat 15. Jroning donya pendidikan ana sing dijenengi teori repetisi utawa pengulangan. Menawa banget kabutuhake kapigunakake teori repetisi nganggo metode drill. Jroning teori iki sawijining bahan dilatihke bola bali sacara terus-terusan alias didrillke nganti si murid nguasani bahan mau. Tanpa gelem mbaleni nyinaoni bahan, sawijining murid ora bakal tuwuh ngelmune kanthi becik. Semono uga jroning donya laku dagang ana uga teori repetisi. Teori iki maujud ana tayangan iklan kang dibulan-baleni saengga ndadekake rasa enek. Nanging saka tandha-tandha mau satemene teori iki wiwit temandang nancepake apa sing diiklanake ing pikiran lan ati. Mbuh seneng mbuh ora karo isine iklan, wong dadi katon-katonen, dadi tom-tomen. Sajake minangka guru kang banget mumpuni, Gusti Yesus banget paham ring kepriye carane ngeyakinake para murid amrih padha percaya marang prastawa wungu dalem. Panjenengane migunakake teori repetisi anggone ngetingal marang para murid. Ancas tujuane supaya ilang rasa rangu-rangune para murid. Saben-saben ngatingal ora lali Gusti Yesus jlentrehake isine kitab suci kang ngemot wecan ngenani panjenengane. Nanging panjenengane uga nyelatu wong-wong mau minangka wong kang dedel ing pangerten utawa wong-wong kang bantat ati amrih rasa pangrasane wong-wong mau pinecut tangi. Sawise wungu saka seda, Gusti Yesus bola-bali ngatingal marang para murid. Santo Markus ing waosan dina iki atur paseksen menawa Gusti Yesus nganti kaping 3 anggone ngetingali para murid. Pangetingal kapisan dumadi marang Santa Maria Magdalena, pangetingal kapindho dumadi marang murid loro kang nembe padha andon laku menyang jaban kutha. Dene pangetingal katelu dumadi marang ka-11 murid. Sing ora kalah narik kawigaten yaiku tansah dumadi anane wong-wong kang angel percaya saben-saben ngatingal Gusti Yesus ing kono. Marang Santa Maria Magdalena, para murid ora percaya. Marang murid kaloro sing dikateki ketingali ing jaban kutha uga ora percaya. Sarta rikala ngatingal marang ka-11 murid, wong-wong mau uga ora percaya. Tansaya asring ngatingal, tansaya akeh lan jero ngelmu kang kaparingake. Iki ndadekake tansaya gilig lan antepe kapercayan wong-wong mau. Bareng wis rumaos yakin tumindak dalem iki ngawahake asil, panjenengane banjur paring ayan perutusan martakake kabar kabungahan marang sakeh kang tumitah. Para tresna pelem kinasih, iman kapitayan kita uga bakal saya tuwuh grembaka rikala bola bali maneges lan nglelimbang sabda dalem Gusti. Iman kapitayan kita bakal tuwuh grembaka rikala ora waleh-waleh lungguh ngedhepes ing ngarsa dalem Gusti saperlu sembayang lan ngrasakake rawuh dalem. Tansaya betah kita gegulang sabda, tansaya tresna kita mring panjenengane. Tansaya kuat ngadepi godha bosene donga, tansaya caket kita mring Sang Sabda. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Kados sing kula buka sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.